Rene mah tak dudoi mah. Mah. Iki lho. Apa tuh Mas iki kok rame-rame ki sapa sing ngongkon kayak ngene iki Mas? Heh? Lah iki kok enek keluarga teko ki sing ngongkon sapa kayak ngene iki? Heh? Iki mek jalan-jalan tugas. Lah gapure sunat kok gagal-gagalan keluarga ki ya apa tuh Mas ngene iki Mas? Heh? Iki sapa Mas sing ngongkon kayak ngene iki? Heh? Sing ngongkon sapa? Gak ngerti Bu niki, mek tugas mek Iki tugas. keluarga kon iki kayak ngene iki. Komo jarum Bu. Lah gapure sunat kok gagal-gagalan keluarga kon ya apa kowe? Gak ngerti Bu iki piye Bu iki terusan. Iki aku gak bayar lho. Iki sapa sing ngomong rene aku gak bayar. Bose Bu iki. Kelakuane Dirga paling Gak om. ngerti. Aku gendong semua ngono kok piye? Juga Aku mau gak bayar lho. Aku tenan mau gak bayar. Kok iso gawe piye Tenan, lho. gak. Sapa sing ngomong kayak ngene iki? Hmm. juga Bu sing ngomong.